wedi karo iki. Heeh, aku iya wedi ya, Mbak. Saya karo Mas iki aku wedi. Sik wedi apa, Mbak? Jenom. Diam-diam berbahaya ini. Wis ngantek kursine poklek barang rokok. Ngono, Mbak. Salim dulu, Mbak Pesana. Nggih, nggih. Matur suwun, nggih. Saat tembang tadi ada Tiara dirangkai dengan satru dua Mbak Arum. Nggih, sambil dipersiapkan. Ulan merindu barang lho, Mbak. Iya, sabar sayangku. Iki rono, Mbak. Sik ah. Sesek Rom, aku tak rono, Rom. Nggih, ati keseksa ya Lalian. Iya, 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 iya. Satru dua dirangkai dengan ati. Nggih, ati keseksa, nggih. Silakan pokoknya yang tidak nggih, yang tidak bisa diganggu gugat ada satru dua dirangkai dengan ati keseksa. Niki menangani pamundutan dari keluarga besar tuan rumah sayang, besti nggih. Tak mriko nggih. Matur suwun Mas Agus dan keluarga, teman-teman, pokoknya sukses selalu. Pokoknya sesuk nek entuk jodoh-jodohne sing soleh. Sing manut karo wong tuwa sing sayang, sing gak cemburunan ya Mas Agus. Kaya mak blewuk ngene iki gak cemburunan Mas. Tenan, Mbak. Tak umbar tekan ndi-ndi sing penting duwe mulih kok Mas. Heeh. Oke. Kerduse lali. Oke. Monggo silakan digoyang. Yuk. Nggih, Pak. Yes. Antri nggih, Pak. Goyang mari. Dalam ong nggih. Aku diamuki. Nggih. Dalam. Mbak Supar capek gunung. Oh nggih, nggih, nggih. Goyang kembali semuanya. Mentek nyanyi yuk. Yuk. Winnie Katrisna. Mentek. Kanggo awakmu. Kurang banter. Nggih, matur suwun ibuku tersayang. Goyang bali. Semoga rezekine lancar nggih. Matur suwun. Iya, matur suwun, terima kasih. Dulurku wedok. Oke. Terima kasih. Goyang kembali semuanya. Yuk. Sukses selalu. Yuk. Lanjut. Apa kurang leku ngerti ini karaku. Goyang kembali semuanya. Goyang lagi. Wene kene ae. Wene kene ae. Rasa tukaranai. Hey, akeh iki. Lewak Mas Agus kok. Nek kene ae awak. Hubungani. Kene ae wis ah. Gak apa-apa kene kene ae. Oke, wene telu nek kene ae. Goyang ah. Aku keamanan dhuwur wis kene kene ae. Aku melu. Apa besti? Apa sayangku? Menang elek, gue tak buat nih. Spesial yang minta lagunya satu dua. Wes pokoknya wong telung ngeladeni bolo-bolo. Aku wes ngeladeni Mas Agus. Satru mana? Goyang kembali semuanya. Arum dulu. Ayo Sol. Besti, selamat malam. Oh, aku ngerti ini. Aku ngerti ini, Bu. Oh, goyang, halo
rasa dirasani. Goyang lagi. Wah, aku napa rasani. Besti bestiku, selamat malam. Roku kutu mbrojo lah ya. Perasaan apa aku tambah lemu? Goyo. Aku aja soteng. Aku ngerteni. Aku ngerteni bu. Kurang itu. Ya mas. Besar tuan rumah sampun. Iki kare, iki rong lagu dari loh. Tuan rumah. Engko setelah itu ngaturi sing liyane. Oh, ngaten nggih, Mbak. Nggih. Sabar ya sayang, nggih. Niki saking Mas Agus wonten ati kesiksa. Oh, ngaten. Nggih. Mak, ayo serak diwakilno gak apa-apa ya. Aji. Mas Edi. Alek. Niki pamundutane dikoplo jaranan, monggo yuk. Duit nek anadane ndek-ndek ayo cong ya. Iya. Oke, Besti. Mas Edi. Mas Agus, atine aja disiksa. Sawer-sawer. Yang utama dibahagiakan Bapak Ibu sama keluarga dulu nggih. Oke. Tanggung jawabnya masih banyak, sayang. Nyanyi, Mas. Tansah koyo ngene
Saking Mbah Kakung niki dibawani mboten langsung mawon nggih langsung ditayupno munggahe gubuk asmara iki ayo Mbak Arum sumangga tayuban remin nggih Pak kula aturi wungu sak wetare iki Mas sabar Mas terus aja kesusu mulih ayo Mas lho ora ana sing mau uli sik kendange kok ngluyur iki ning ndi Mas terus halo ndi mau Pak Am kok ngilangan ngene le cung mateng aku. Endi mau kendangi cah? Ayo. Halo. Panggilan tukang kendang. Mas Rus. Nah. Waduh. Ciloko iki sepel iki anake karo pakane. Wong jedur lah ya ilang cah. Wah. Ya semangga wonten caping gunung metokipun gubuk asmara. Mbak Arum, semangga. Kadang-kadang pratangga kula aturi. Nggih. Semangga yuk langsung ya mawon. Niki spesial katur dimateng tenanipun Simbah Kakung kula. Anak-anake dicapingi ben adem ayem tentrem. Yuk. Semangga Mas. Yuk. Caping gunung. Mak plewok serak ra iso guyu jerit-jerit banter kaya biasane yuk. Yuk. Iya. Nyata niki nek ning Tulung Agung jenenge apa Mas? Nanggap sinder ya. Yeah.
Gubuk Asmara. Matur suwun Bapak. Ya. Asik. Kula mriku nggih. Gubuk Asmara. Nggih, Mbak. Niki spesial kagem Mbah Kakung. Pamundutan selanjutnya bonusnya pirang lagu ayo apa ae? Damar Lilin. Terus Wulan Merindu. Terus Jambu Alas. Wes ya, heeh. Stop. Pantai Kelayar lho, Mbak. Iya, papa ta ya. Bukan tak mampu. Aduh, kok aki meneh Mas. Lah iya, kandhane. Sok mawon nggih Mas nek jenengan sunat nanggap aku Mas. Eh, hey, mosok mokon sunat neh. Lho sing njaluki. Ndak yo entek. Sing njaluki sing ndi sing njaluki? Niki lho sing nyawer terus, Mbak. Iya, nyawer terus. Lah iya nyawer terus iku nginting-nginting kowe karo aku karo Mahyu Manggala. Lah kok nginting-nginting? Sesuk nek sunat apa nanggap ngono Mas ya. Lah kok disunat apane to, Mbak? Gak apa-apa ya, Ceng ya. Oh, disunat tari apane? Aja ngono Mas. Kok ketine aku? Mas. Gen lah HP sunat tenan lho ya. Sabar nggih Mas, sabar sabar. Ayo sing dirisik iki Rom. Damar Lilin iki mau lho sing saka Siwalan, Mbak. Nggih, langsung aja kita goyang kembali sambil dipersiapkan Mas. Indah kalau lah yo. Wonten damar apa lilin, Indah? Mie cekel, Nduk. Nek kowe ra duwe mie, mie emake. Aku yo gelem, Mbak. Oh aja. Ku khusus kok. Bayi koyok kue ngono wae selapan paling-paling wis kena disapa yo, Nduk. Lah nek bayi lanang, Mbak? Bayi lanang antek tuwek yo mik ter. Waduh. Ayo monggo silakan. Damar Lilin. Kita goyang kembali. Halo. Santai dek ya. Pendinginan ini ya sebagai bonus. Gak usah soteng. Tembang-tembang permintaan dari dulur-dulur. Kita goyang kembali ada Damar Opo Lilin. Yang penting happy malam hari ini bosku. Nek saiki durung iso ngaturi yo sesok-sesok neh diaturi ya. Mau sesok ya neng tirem mana kok
kejelasan. Angkat di pikiran, hati pita konan. Ison duen riko, apa terima konco. Panas sol. Sabar kok dia aja bengak-bengak ngono dek. Wanita itu harus kalem sidik ngono lho. Kaya mak blewok. Yang mar apa lilin, buyar apa kawin, nyawang teka triko, kurang yakin. Yang mar apa lilin, buyar apa kawin, diteruske apa. Sukses buat kamu nak. Kadung duwe niat, ati aja momong, mumpung turung minggat, welas iki ilyat. Kapan mbak? Jih, staten bang damar apa lilin, saya tak ini masih. Hei sayang, sayang, ijol-ijol masih duse gorene sito. Ada satu tembang apa mau? Siji, Wulan Merindu. Wulan Merindu, silakan dicapcing kembali nih duse. Sambil dipersiapkan masih ada Wulan Merindu. Iya. Nih tak hitung nondok. Sik. Iya. Kalau iya, ndak? Sabar ya pokoknya tak, ini yang terakhir gak apa-apa. Dicelok medonnya loh. Iku loh saya lunggu. Sabar ndok, bucah wedok iku aja keras temen-temen. Kalem-kalem sidik. Iki loh ndok, ijol. Iya lanjut iki ya. Aja do turu-turan. RM. Ora sah ngono aja do turu-turan pokoke iki lagune arep ya arep ngono lho. Sepi malam tanpa sinar bulan, sesepi diriku sendiri dalam malamku. Tak tahan rasanya gelora di jiwa, ingin segera bertemu. Sayangku. Rindu kepadamu.
abang ireng ya. Bisa denganmu kasih. Abang ireng ya. Cintaku sayangku kasihku. Pasti kayak gini sayangku, kue leh mas, mas tak peket barang ngono, isi nututi aku wae. So. Yuk, bukan tak mampu mbak. Siap, terus terus anu bonusnya apa? Jambu alas. Yes, bukan tak mampu bonus yang pantai tak... layar. Wow, iya. Telung. Silahkan digoyang mas ya, monggo. Kue ketopraknya nyantai pacar kok, ingin kok tenangan. Ya, silahkan dipersiapkan ada bukan tak mampu. Monggo digoyang dulu mbak Atun si Gingso nyanyi dong. Ayo mbak Tun. Suaranya mana say? Oke say, yuk Pasti. Bukan tak mampu. Apa nih? Anak-anak kadal gak ada? Iki anak-anak apa mbak? Apa boyo gak ada? Gak bisa. Gumes aku. Anak-anak bapakan iwak ini, harus tak pegat barang kok. Gini lah mbak. Ayo, aku rondolah timbangannya Pak Amedan ngono. Nduk, nduk. Banget tenan. Wis kadung jerua. Ayo mas sih, saat memang bukan tak mampu sayang Besti. Langsung silakan dicap jus yuk. Dirangkai dengan jambu alas yang terakhir ada. Pantai Layar. Cik, yuk. Satu tembang spesial buat tuan rumah ye. Ada bukan tak mampu. Juga spesial buat dulur-dulurku yang masih setia bersama Wahyu Manggolo. Makasih saudara, besti-besti. Terus, regatta, yes.
langsung aja kita sikat dulu jam bolas bonus yeah. Yang terakhir pantai layar. Pripun kula mriku, Bos? Iya, salim sik ya, Sai. Jam bolas di koplo jaranan sayangku. Matur suwun. Spesial buat dulur-dulur kuning. Nggih, jam bolas. Iya, nggih, jam bolas. Oke, Bos. Yuk, langsung aja capcus kembali, Bosku. Lah pripun? Kula teng mriki napa mriku? Oke, matur suwun, Bosku. Gimana? Bojomu tak silie rakok penak yo tabel yo we yo manis esem terus kelingan rambang gemuyu karep atiku pengen dadi bojone bojomu tak silie nek kepenak gak tak balekke yo sayange wis duwe bojo aku wis rondo mas mangke aku wis bacot tresno kawakno sapilimu antalongso rasa ning ati sebagai bonus oh, wonten pantai layar. Salim dulu nih. Salim dulu Mbak Mendek saat tembang pantai layar. Ayo Mbak Ton yuk silakan maju. Goyang kembali semuanya. Sing pundi? Niki. Iya wes. Iya. Enggak tahu aku disuruh di sini ya. Iya wes ono gak apa-apa ya. Yo. Kula tak mriko mawon nggih. Nggih. Pripun? Sikat. Tung sawangan aku sinang dan rindu. Matur suwun. Sawangan aku mas. Oh tung mulio senantian sejilo. Terima kasih. Aku mulia masih, yo. Samar hati iki samar. Bonus. Yang hati kowe lali janjimu ning pantai.
anu samar ati iki samar yen nganti kowe teko ninggal aku ganti pacar yeah. Matur suwun bosku. No. Hey. Sekiranya aku orang bisa, atau kau ini apa tinggal kelunga. Sekedip tetraku orang lila, yang aku DJ say. Matur suwun Mbak Kaji. Yo. Monggo Ndara Putri Anjasmara. Ndara Patelu Gender, kene-kene. Iki nyuwun pangapunten sawetawis kula wonten pepungkuran nggih. Niki pakaryan tesih kathah iki waduh berantakan iki berantakan. Thank you.
wong tua hasil. Sopo wong tua waktu. Kalau itu, wong tua mana? Dunia kesempatan pepatih untuk berjuang cepat. Patih mau tua. Putra nih patih mau tua. Kasih dia. Arab boleh pegawai nih.